ya, tenang bae ditambahin. Res, jangan kenong apa orang kowe. Oh, tidak apa-apa. Wik, apa Wik, tolek. Ya, tolek pokok Iya. Oh iya, pokoknya Kita lebok-lebok nang ngono. Iyalah. Iya, sing enak. Sing awe kon awe anu ngeslupna dawet bae Res. Wah, kesenangan lah. Karo ibu gak ada ngesokna dewek. Alah. Ayo ditambahin pegawaiannya, ayo. Katur dumateng warga masyarakat monggo ingkang sampun rawuh wonten lapangan Korem 071 Wijaya Kusuma ingkang gadhahi rezeki langkung mangga dipun sokong saikhlasipun panjenengan sedaya sing ikhlase 20 ya 20 sing ikhlase 50 ya 50 kadar ngarang nggo tuku motor tok iki. Alah kenang tuku sabun paling-paling 20.000 ben cukup yang ngarang tuku motor lur ora ding. Intine ngarang nggo kesejahteraan. Pelas kasih sing Laiza durung sejahtera uripe. Mulane mangga dibantu saikhlasipun panjenengan, mugi-mugi rezeki ingkang sampun panjenengan sisihaken dipun gantos rezeki ingkang langkung kathah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Lan bakul-bakul mangga sing bakul-bakul pandarut ditukoni mangga karo disambi ditukoni. Ayo mangga. Mohon ngapa ke bos, kon ngapa karo ngapa bos lah. Hah? Balik. Adek. Kontrolin banget Pak Bos. Balik ini. Oh, good. Oh, karena Bapak Komandan siap. Oke. Kembali di jalan. Balik yang gede. Hati-hati ya. Ayo Mas. Buka. Wis sesangone, Bok. Alhamdulillah.
Aduh.